Ya. Nang pertelon pungkruk welingmu karo aku yen jalo tiba to carine jagone kluruk aku budal metu kowe karo teklan teklo tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kebanyi penrindu prasasat kesiramatu nalikane ana rangkulanmu kemronggo ngoten lho Pak. Wis mau ngepet to Pak? Wis kemlonggo. Kemlonggo. Meneng to. Cah cilik Oh cilik niku wonge wah binal niku. Apa? Yes. Kaya Sukijo ae. Cilik wonge. Ning pertelan pungkruk nganti sprene ora bisa budal metu kowe karo teklan teklo yo rasa hatiku kudu ndang katamu karo tak sawang kembang netramu wong ayu kaya kebanyi penrindu prasasat kesiramatu nalikane ana rangkulanmu
Bibar niki lagune napa, Pak? Oh, Ganti kancane. Kancane akeh. Yo di Bapak iki. Siap. Dereng rampung. Iya, nek kok terus ra pamit belas sih. Bari entu-entuan kelepat jare. Lah wingko wedi nek mbok jaluki kok. Spesial kagem dulur kula saking Lenteng Agung. Ugi tan kantun kagem Mbak Wiwin Widayati, Mbak Purnama Kinari, Mbak Starsel, Medi Coka Indonesia, Bola Coka Indonesia, Mas Reza Widodo, Mas Sang yang ada di Brunei. Santai Mas, senyanyi bogel. Jroning kalbu kadyohan yaking saiket kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang lan rembulan yang penting gayeng padha guyon lan gojekan pindho wong lagi nandang kasmaran lakon mrucut kekendengan lakon luput kepitungan atiku ora karuan janji sing tok ucapake jebol amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur apa to tegese kembang sing tok gawa mrene jebul mung pasemon wae atiku orang kraito yen sliramu bakal citra tuh Gusti nyuwun ngapura Lenteng Agung bergoyang monggo Mas Paino asik main kembar matur suwun Mas Rebu asik Lenteng Agung bergoyang Mas Paino ing pandu luku suaramu sayup-sayup jroning kalbu kadyohan nyangking saiket kembang tali jiwa warna jingga mongko ing tawang kang katon lintang-lintang lan rembulan padha guyon lan gojekan
janji sing tok ucapake jebul amis ana lambe wong manis aduh kepiye banjur opo tegese tembang sing tok gawa mrene jebul mung kasemon wae atiku orang raito yen sliramu bakal citra duh Gusti nyuwun ngapura alah Mbak Yuku Parni dadak WA aku lho kula wonten mriki Mbak Parni monam loroji Ayo bolone cokek Mas Sakit. asik gondrong bergoyang bersama dengan Mas Triharto Mas Bono, Mas Bono. Monggo Mas. Pak De Sugiyo anak
Jelas tonton. Blegedut spesial kagem Mas Warji Gondrong monggo mriki. Ayo Drong Mas Gondrong. Monggo Mas Gondrong. Blegedut kados sinarengan kata-kata jelas nempel. Ayo Pak Dewarso. Kene karo gitari. Jelas nada lagi. Nak enak neng omah gemblet Pak. Tangi tangi. Tangi yen wis dicapaki Ireng kebak. ning kebak lawuh iwak blana Kabul kabul. kula kabul wedok kopi Ana pring omah manggis samplek gedut karo legat lembut nyambi udut kebul kaya kebul mantuk-mantuk nglaras suarane utut elok ya Pak Dewarso. Mas Gandra gagat elok elok munggah kane kaya sing wedok teko lunga ora diso kaya wis patah mongso kudu wong piye aja dimereni kabeh kuwi Gusti sing maringi wis bejane beja dhewe-dhewe muga-muga bisa awet salawase. spesial kanggo Pak Rebo Lenteng Agung. Jelas nada lagi. Sampai bawah, sampai bawah, sampai belasan, sampai bawah, sampai belasan. Iya, iya, iya. Nah enak neng omah gemblet Pak tangi tangi yen wis dicapaki piring kebak lawuh iwak blana Kebul kebul. kebul wedang kopi pahit Masuk Mas Gondrong. buah manggis sang begedut karo lenggah tegut nyambi udut kebul kaya bedut mantuk-mantuk ngaras suarane Kangen semu. bisa Wis mangsa bodho.
jane bejo dhewe-dhewe muga-muga bisa awet salawan jelas nada lagi kangen esemu to nalikane kowe ninggalke aku rebes lili rasane ana batinku karo pangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeg nang gunung wong bagus kambange jiwa marang aku aja gawe rasane pikirku godhong atelo bisa kena tanggo angin sing tak rasa ning jero dada yo tangisku kuyumu lan esen sing gawe kangen atiku tak lali-lali saya tambah malelo tak edane tambah katone koto
Mas Ambon. Niki wonten Mas Mas Sandi. Ambon, Pak Sandi, Mas Kadimin. Semoga sedekah infak seikhlasnya untuk pembangunan masjid Garas Gemolong lo sumanggaken. Dipersilakan untuk amal sedekahnya, infaknya kita salurkan untuk pembangunan masjid. Sugeng rawuh Pak Dewa Simin. Petang dadat lali mengan. Wis susu yo, Gel. Buka hati kang kebak pacoban. Uto. Iki awan apa bengi. Ora ketok. Kebangetan uripku iki. Walah piye iki? Tumut aku, kacamata ge, sing min ge. Oh ya, oh ya. Bapak tapak no atimu Gusti tansah Bapak Ketahuan dong. benjeng kula tumput sinta Salah tebak. Ayo, cekelek. Bapak Ibu sampun boten wonten mesake men wong ayu ya ya aku saiki dadi kaya ngene kok kumpul Iki ra ketok tenan gitu. iki apa Sing ditemoi sing aneh-aneh. Empuk, Mbak. Empuk. ya Geger kuwi geger. boten dadat lali mangan Ngawur. luka ati kang kebak pacoban iki awan apa bengi kebangetan uripku iki awan apa bengi iki wah Bagi kados benjang kula tumut sinten Bapak Ibu sampun boten wonten oh piye Bu We adol suara
saya ulangi segane gayeng tenan iki. Iki rong pol, Dik. Iya oke bos, yo dilaju. Polmu kok. Yo dilanjut karo lewung. Wani nakal Bariku tutup langsung dilanjut lewung. Buat Tutup amengku ganti Masuko. Gen ngomong dhewe, nya Masuko. Koyange milat lakonmu yen ngomong
tresno iki ora manja saya suwe saya motor kowe ra Matur sembah nuwun Bapak Kang Sarta Dek Santi. Siap masih. Monggo Mas, rojeng balap.
sesuro rojeng-rojeng rombongane Joko ngebut ngebutan kodugo ora emote beboyo ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut iso agawe bapak. Bating lempar, rungu suara ngeje motor rame-rame satengah dalan gede dompyo-dompyo rojeng podo sesurat rojeng-rojeng rombongane Joko ngebut ngebutan podugo ora emot ning keboyo ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut iso agawe bapak asik. Ayo senior balone bating lempar rungu suara ngeje motor rame-rame satengah dalan gede masaimu dompyo-dompyo rojeng podo sesurat rojeng-rojeng rombongane Joko ngebut ngebutan podugo ora emot ning beboyo ning saiki rojeng kudu diatasi yen kebacut iso agawe bapak. Matur suwun Mas. Siwun dulu lanang ya. Arganta Music lo iki HBS video syuting Mas Endang. luar biasa diatin Apa? dipersani dulur-dulur kanca-kanca sing ana adoh Oh nggih. Sound systemnya WSS operatornya bagus. Ning omah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng bingung anggonku goleki ora krasa esuk awan ganti wengi. Jaluk we ojo-ojo ngece podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanding sliramu
mendung tak seranani Kagiopan si Mironggan bersama Arganda spesial kaki Jambi Sayah Karang Taruna Babadan Mojokerto Kedawung. Selamat bertugas, salam sehat. Esok awan nganti wengi kleyang-kleyang tak sawah becak ning asal sarwi ngoceh Titip Trisno penaturaken so lumantar Mbah Lurah Sumar ajeng duet kali penyanyi Mbah Lurah Arseka Arusta yo Mbak yo berputar-putar yo iki kaki dakanan nganti salawase tresno iki ra bisa
apane. Ya. Gamel kenang-kenangan sik tos. Oh yo. Tas, walah lah pek-pek ya halus kaya ngene no ya to. Walah. Monggo Mbak. Ora lho. Iki ndak nom-nom maneh ngono lho iki kok. Nom-nomane tenggene Seniwati mawon niki ya pripun. Iya. Pripun? Bos sawer. Oh nggih. Oh nek nganti ora ninggali iki engko. Sik, paribasan sik. Pripun? Tuku jambu nang pasar Klewer. Maksud. Jenenge Mbah Demok njaluk lagu, mesti kudu nyawer. Dar. Monggo, Mbak. Nggih. Nek sing mrika wae sinten Pak Di apa sinten? Mas Pardi kaya wong kondang nika, tim-tim nika. Ayo Mas Pardi dari Mas. Pamujiku Ya tuku jambu nang pasar Klewer. Raketang sithik ya tak sawer. Sawer sik. Pak MC. Bandange petelon mungruk sak pupuh tambah neh. Gagrake lho. Kok dicicil. Wah, duit 9 kae lho, Bro, pajak neong tipis. Puar telon mungruk sak pupuh ae. Sik hop. Lah iki nyatus dibagi delok ento Mbah semembane lho. Ning nyawu-nyawu apa piye? Mbak kengko kare Mas Pardi ki lho, wong kondang Mas Pardi. Yo, diaturke petelon mungruk sak pupuh. Iki urung rampung. Lah ya Dik lho, wong mulsi ya ini kok. Ula apa piye merusuh? Penyanyi ya Mas Pardi, penyanyi lumer kaya ngene. Yuk monggo. Ragate akeh kok, Pak De. Lah ya ragate ngerti nek akeh kok ya. Pamujiku marang kowe. Muga urip dalam selawase. Penantiane nyaduh nanging aku tetep eling kowe. Mbak, petelon mungruk jalane Pak Lurah. Pak Lurah ya, jaluk petelon mungruk. Neng partai
Sing buka aku, sing nutup ya aku ae. Buka apa sih iki? Lah emang sing buka aku ya tak tutupe dhewe. Neng pertelon pungko nganti kene ora bisa. Saben kelingan kamu aku nunggu ana kene. Aku ya masa njaluk nomore apa piye iki? Aku tukang piye ya. Maturen, Pak. Iya. Arumi sekar melati wanci ratri kinowo maruta nembus ing sajroning ati sikra emo priya kang sulistyo putih sekar melati putih koyo warnane tresnaku tulus suci serta bekti lahir batin kantor mring sliramu parmo jroning samudra mencara kaya mutiara kalamuning antariksa padang sumunar kaya panjerina hae mas menceng ijek menceng ora iki hae iki engko dibablaske genit iso ora boleh iso to iso oke mangkono iku setiaku sapa wae tan bisa ngridu kanthi tutupine netraku wis pinasi katur mring sliramu musik 99
sabar. Mengkono iku setiaku. Sopo wae tanpa sogreriku. Kami tutupe netraku. Wis pinasi kantor mrene sliramu. Ya matur sembah nuwun. Kenging manuwun ya sing wonten ing sampun wonten wonten katresnan kadang-kadang musik 99 nulis saking sesepuh kula wau kagem pinanganten sekalian.